Ini dhuwur wong pasar sudah mulai, lah kok cek enak turu. Kadal coro ketek sakan bojone nyapa to Pak De. Bojo iki lho. Ora iso ambek mbok nah kae kok piye iki. Ngantuk. Iki mampir kono. Waktumu lho guna nganggo sing enak faedah ngono kuwi. Mbok yo golek sesuatu sing menghasilkan ngono kuwi wis gerang iki. Ora wae gerudak ra genah kok ngono kuwi. Usaha-usaha kono kerja-kerja. Usaha opo aku ki? Jangan kali anjane bocah luput suuk tenan iki. Nek tak kandhani. Iki zamane milenial. Akeh wong berlomba-lomba pengen terkenal. Semua cara dilakukan supaya viral. Lah awakmu kok lontang-lantung kayak orang duwe akal. Jika suatu saat nanti kamu adalah orang yang gagal, jangan salahkan waktu yang cepat berlalu, tapi salahkanlah dirimu yang terlambat melakukan sesuatu. Thanks, Agus Kota. Mas kita tanya terus kono. Wis bidung iki ngarit-ngarit kono. Ngarit mah. Ngaritnya apa wong iso mur ngarit tok. Yo. Datangi. Awas datangi minggu. Mas. Anjir. Tawon ngarit sak. Ya ono ngene rong mulai. Keturunan ae Tegalan iki. Cetak susu. Parah nih ora ya? Parah niki panas, kedireng aku. Wis paranane ya. Teleponan nyusah. Wush, ora iso, oke nih. Teles kabeh nek ayune kok. Wah, lega ibu cai. Woi. Lojo tenan. Bocah kok. Sas. Dengar gak nyebut jeneng kewan ya, Bang? Aku lali naskae. Ora lho, aku tak apa napa, lah kok penak menturu ning kene. Astagfirullahaladzim. Lali aku, Pak De. Wis rasa cengengesan. Ndi sukete saiki? Gak itu suket iki mau. Lah kok sampe suket lagi lho, kan piye? Lah anu sing Tegalan sing kono kae ambek Parti ditebas kabeh. Ala alasan tok ya eneng suket sak Tegalan ditebas kabeh. Tak kono Parti kira wong curep ning kono lho ngarit wong wonge. Lah lagian lho aku mbok kon ngarit keren lho kondi. Rangkesanmu iki ngarit yo pekerjaan mulia ngono yo keren ngono kuwi. Kondi kerene, kondi mulyane. Lah deloken ya kowe ngarit entuk suket mbok pakane kewan-kewane wareg. Tegalan sing mbok riti kuwi malah rapi, ndak ora ruwet semeraut kok atimu kuwi. Lah kok teko ati bareng Pak De ngarit ki pegan opo lho ngono. Lho kowe kok aja nyepelekne hal ngarit kowe. Masalah ngarit iki penting anggitmu. Ngeremene hal sepele. Semua yang besar itu diawali dari yang kecil. Kenapa ora lagi? Thanks Agus Kota. Oh, Quotes of the Jawa. Bemu wes ayo mulai. Magrib iki arepan. Kon ngarit ora entuk suket, turu ning kene mulai arep magrib. Rada gondor rada kulon kali malah ilang mengko. Wah, enak lho kuwi. Cangkemmu iki. Santai. Anu Pak De, sampean mulai dhisik lah. Aku jangan muni koncoku aku. Ning dine arepan. Yo. So. Hilang meneh. Bocah luput suuk iki. Ben ilang ya wes. Taksi Pak De. Piye Dek? Piye? Taksi mboten. Ki pendak jamane gendeng tenan lho wong bedhok ngene. Stres aku mikir ngene iki. Yo. Wis.
Rono. Kang dua. Kadal coro ketek, kadal coro ketek. Kadal coro ketek, kadal coro. Kadal coro ketek, kadal coro. Oh, sas. Kurang Jawa ya. Awas ya udah, coba deh. Yo, jalan. Wes. Taksi Pak De. Taksi mboten. Ki piye jane? Nggih. Taksi nggih. Yang putih.